Piye to iki? Gila ya. Duit garek 50.000 tok ngene iki apa cukup nek belanja? Ramut aku. Piye to iki? 50.000 no mau entuke tetelan. Tetelan setengah wis 50.000. Lah nek ayam sekilo 40.000. Ya durung bumbune. Ngeluh aku mikirnya. Ulah. Gaji ya. Lagi belanja ta, Mbak? Iya mbak, iki loh, mumpung wong omah kumpul. Niki Blek, kula tau kemawon Blek. Blek, ayame pon telas to, Blek. Alah mbak, ayame entek, garek seprapat gelem ra. Nggih pon Blek puron. Meh tak gawe soto wae lah, enak seger. Apa nih mbak? Nyuwun niku ya, Blek. Iki soone iki kalih. Terus on selange 2.000 karo iki bumbu sotone mengke nyon kalih nggih. Terus brambangnya seprapat kalih, bumbu pawone kalih ya, Blek. Toge. Lho mbak Ida, tau gene wis tuku karo mbak Diah kabeh. Lah apa meh diparo? Tadi ya. Togene kapan ya, Mbak? Aku memang masak spesial nggo bojoku. Bojoku ki meh balik, Mbak. Yo. Yo mah, wong aku pertama sing pesen kok malah paruan ki lho. Ya wis Mbak. Blek, paruhe Blek. Mbak Diah, tau gene separo 4.000 regane. Iki Blek. Lah pinten, Blek? Soone 5.000, terus oncang ledrine 5.000, bumbu dapur 2.000, ayame 10.000. Jumlahe 55 mbak Ida. Blek. Tapi niki kula gadhe harta mung 50.000, Blek. Sing 5.000 dicatat ya, Blek. Alah kebiasaan.